beli wong tebak. Kalau bapak kalian atas, saja. Loh, ada saking kadukan kaos. Apa masukin? Kaos ya. Hilang senang CB. Memang kita lagi dari dewe Harto Samata Dewan Pamiji Sumonggo Irairan berusak mengrusak ketek monyet gunungan kewan dengan wujud ketek komplek menika nggambaraken kahanan ingkang dumadi sakmenika. Para kadang tani sami nandhang kasusahan amargi taneman palawija wowoan kaetan saking kahananipun. Ikhlas ngajeng piyambak perawan kang wingkingipun wonten Bapak Parianto pinangka dukung laos Sarimbit Garwa. Lajeng para RT RW kasepuhan dene klasik ingkang tampil menika nggambaraken anggenipun para kadang tani guyub rukun. Dadi pertemuan yo. Dadi terus iki. Barisan para penari klasik ingkang kompak menika nggambaraken alikanipun para tani sami senajan para kadang tani gagal panen namung boten mireng yenipun kalsum kudumaken gedhe kang wagung pungji-pungji niki cikal bakal area pungji-pungdur ing Kelurahan Kemadan. Mari pambiyantu pesakake mau sampe mlebet saking paduan ngasem pasar to siap lan Dewan Pamiji Sumonggo menika saking padukuan ngasem tema ritual kepercayaan judul ngalang kidang. Kehidupan manusia tidak akan dapat terpisahkan dari keberadaan makhluk lainnya, baik hewan maupun tumbuhan. Terlebih dalam hal memenuhi kebutuhan hidup, seringkali harus bersinggungan dengan makhluk lain, baik bertani, berburu, atau dengan mata pencaharian yang lain. Maka dari ini itu perlu disadari manusia bahwa dalam melakukan segala sesuatu mestinya diawali dengan permohonan izin, baik kiraan doa maupun ritual lainnya, sebagai bentuk syukur dan kesadarannya dalam bahwa segala sesuatu yang ada di semesta ini adalah milik Sang Pencipta, sebagaimana telah diajarkan oleh para leluhur di masa lalu. Itu mas dalam cerita ngalang kita lewat tarian Wong Ireng ialah salah satu tarian kerakyatan yang berasal dari Kelurahan Ngasem sampun mlebet. Monggo jujur bae dalane salajengipun saking Karang Lor Tunggal mandheg sik pasar to saking Karang Lor Tunggal samekta Bapak Dewan Yuri kasumanggaken padukuan Karang Lor 1 kanthi rairan Gumrega dipun pimpin dening Ibu Nita Triastuti pinangka dukuh Karang Lor Tunggal. Gumrega ing karsa sengkut gumregut ing karya golong lip nyawiji ing gati
para warga Karanglor Setunggal anggone ngregengake anane upacara merti desa adat tradisi kang adi mawarna-warna burampe kasta kayata pandanilan kanggo sarana sesajen upacara aguman gagrag ngayo Jakarta nampa pralambang lestarine busana adat kisah kangge wadah sego gunungan wis nggambarake ulu wetuning bumi minangka buka kang ora kabeh tumrap warga gunungan awujud satu kewan kena kanggo pepining yen to titah urip sadurunge madya padha ora bisa pinisah lan kudu sandingan kalawan alam lan sakabehing ciptaning Gusti. Lah pungkasane ana tontonan kang kena kanggo tuntunan awujud duker rayeksa wilaga nggambarake greget lan semangate kabeh warga ing padukuhan Karanglor siji. Iki duker rayeksa wilaga. Rayeksa niku buta, wilaga niku gede bisa direk wilaga. Niku ngomong ngawur karepe. Ayo teh. Kula ora biji. Niki duke nganggo pakurmatan. Karanglor Setunggal sak menika para rawuh menika wonten Nanda. Kita suwun menika saking Karanglor kalih. Kanthi rairan tumandang. Irairan tumandang. Pasarto siap. Dewan Pamiji kula sumanggaken. Sinaga karya minangka kesian rakyat ing Karanglor lan ugi minangka pratandha manunggaling kawula ing Karanglor kalih. Ananging kang dadosaken para kawula kang kawasumelan lan sedih yaiku anane sato kang agawe rusak lan gawe dedah mungging para montani. Ora ngomongake para kawula ing Karanglor loro nanging kabeh kawula tlatah temadang lan sadewa dinipun. Iya kuwi anane kewan wanara kang gawe para montani padha nandhang karugen ra ekor panjang. Para montani padha nandhang karya ananging tebene datan wae hasil kang seneng malah kepara-padha ngger kula lan Jawa. Tanduran kang wis katene joro-joro kabeh bisa dening satu warna kang saya suwe tambahake. Lan ing taun iki para montani wis ora bisa ngrasakake pepanenan kang jumbuh kaya dene. Yo. Mula kanthi upacara merti desa kinarya sarana nyuwun marang Gusti kang murping dumadi. Muga-muga reretu kang den santenan dirasake para kawula montani bisa serep lan wanara kang ageh uga bisa disenggani ing pangajap mugi sing padha montani kalih saka beda saka satu warna kang gawe rujuk ing tangguh. Niki Karanglor kalih. Ketek sing ganggu gawe rusak tanggulane para tani. Wo. Iko keteke. Ya pancen ketek iki ngono kuwi. Wah, iki le medeni. Wah, gres biar ngono ge, Bar. Iki ketek Karanglor. Saiki tontonan ketek saka Karanglor. Lah iki bidange turahane pananane ketek. Nah, ketek panane iki dile ya diuruti kacang betul barang-barang. Lah ketek